Madiun nggih. Waduh. Anu Mbak Yu to, Mbok. Dalem. Niki nggih putra dalang lho. Oh ngaten. Nggih Pak Yogi Bagong saking Madiun. Oh ngaten, nggih. Dadi iki sithik-sithik yo iso dalang iki. Alah, Ngaten nggih. cirose sinten? Sepengetahuanku. Ya turun dalang ya pengen dalang. Nggih, heeh. Dan jenengan Aku turun mudin. Yo. Bisa turun modin. Upama sulukna sithik-sithik ya iso ya, Mbak Ayu. insyaallah nggih, Mas. Oh, jajal ya. Yo tumbuk ya dites ya. Ceta. Nyongo nggih, Mas. Oh nyongo. Oke, Ayo. nyongo. Ditintingi nyongot ya. Jajal suluk kaya ngapa? Mbak Ayu saka Madiun. Suluk nyongo. Yo. Soroting pandam amadangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Tepuk tangan untuk Mbak Ayu. Suluk nyongo. Nyongo. nggih. Ki yo dalang lho Mbak Ayu. Nggih to. Wah, niku dalang sithik-sithik iso. Kowe yo iso suluk ngono kuwi. Kaya ngene mung iso. Putra Pandhawa tata kati wisaya wis rasa mbok tintingi rasa apa-apa aku. Indri yaksa sara maruta pawana bono margana samirana Waduh. Lanange metu. waraya. Iya, terus Pancabayu. iya ya, kaya getak. Pancabayu. Iya. Pancabayu. Wisian kok ndandute to? Wisian gulingan limo. Wala salah. Wis. Iso cakil barang. Mbak Ayu. Dalem. Ya saiki nembang. Nggih. Gandeng suluke slendro ya nembange slendro. Ngoten to. Ayo. Aku sing marai suluk kuwi ya, Mas. Apa? Wis sing ngender wi. Oh iya niku. Mas Sandra dalang gaul gaul kok gaul. Dalang gombal. Kau lho kuwal. Gaul, awe rokro nak nggawa iki nopo ya wayu. Ijal piye? Mesti katon glewuk. Glewuk. Kaya pedet lagi metu. Ya, Mbak Ayu, mardika mawon sing slendro napa? Sesideman mawon nggih. Oke, Senengane kok iso. Yes. Dibawani napa langsung? Manut jenengan. Nah, bawani sih. Koyo tumpuk. Ini kita Mbak Ayu nggih. Mbak Ayu aduh-aduh teko kono teko kene kok iso. Iya. Dandang kula nggih, Mbak, bawane. Nggih. Ya. Dandang gendis. Oh iya. Kalau macam mi Mangga. Wiwitane handerek sang pekek ya dalang bagus kang olah budaya kutha gedhe. Bola bali ini sinden kok anak dalang niku suarane genah apik. Mbak Tumpuk. kempel. Kempel. Aku kadang ya kempel, kadang ya gak. Swara kuwi ngumres mesti wong kuwi. Terus Bandara terus kayung-yung selendang kuning kang saking
kurang pramana yen wasis Swara kurang permono ning Wasis Angungrum. Jane suarane kurang apik ning Wasis Angungrum. Pintar pandai merayu. Rayuan gombal. Terus Angungrum marang bendara merayu pada juga ya kan. sulis pijer ngincangake alis Tibake Mbak Ayu. terus tresno sesideman Yo. luweh becik paterana timbang pisahan merendyakan selestia daerah isamudana marang kula warga karwolan pramutra Ramban kloro dangdut slow ya. Lajengaken Mbak Ayu. urip ana kutha gedhe kawedan tukake masa apa wae senadyan sesideman masih tak bujur